Dimin monggo. Monggo Mas. Diajeng lulu. Dalem Mas. Dadi apa-apa tresnaku marang sliramu lahir tulus sing batin wong ayu. Aku yang ngono Kang Mas. Pokoke aku ra kengko karo penyanyi-penyanyi liyane wong ayu. Kalah kae Mas. Ya mung Dek Lulu Suharni pokoke. Pokoke love you full ya Mas. Heeh. Atiku lega, Dek. Ya. Siang pantara ratri mung eling manis sing ati setiaku bisa anduweni marang sang Lulu Suharni. Juragane mie ayam Mas Kadimin. Siang pantara ratri mung eling manis sing ati setiaku bisa anduweni marang sang Lulu Suharni. Masuk deh. Aru
Mas Kadimin nggih kelangenane panjenengan. Spesial buat juragan ayam Mas Kadimin. Sing tak tresno muga bisa urip tentrem mulya. Tulis lakon tresnomu ning gendeng katresnanku tak tembangke saben eling sliramu sadenane aku nangis nanging tresno wis kinares alakoni
tresno waranggono siang-siang ho ya Mas wis ta rasa nangis pancen tresnane awake wis ginaris Mas aku kowe ora bakal bisa bersatu Mas aku ora nangis iki kowe Mbak aku njaluk kaya kae rasa sing penting ana nyawane karo sapa wae gelem berarti ya ra pilih-pilih ya pokoke ya apa wae sing penting ngene nyawane ya iya iki langsung digolekno
Ampun Bu Sampun. Lah oleh endi? oleh ning dhuwur. Ning kon ning dhuwur ta. Lagi Ra digawa ta? urung didonke. Halo. Ora gampang wong bebojoan. Kudu bisa golek senengan. Yen mung nuruti mantelmu, apa bojomu kok badani watu. Piye Matur Le? nuwun. Ayo gutul ndi? Yen mengkono mbok aku tak nyambut gawe. Golek duwe kanggo nikahan. Golek Amin. Ayo, panitia dan ibu-ibu ayo. Sini sini. Ayo Mas Dimas. Mas Keke. Hey, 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 hey. Hey. Ayo, bapak-bapak, panitia. Yo kanca neng dhisik gembira. Alera-plera banyune segara. Anggian numpak prau layar. Ing dina Minggu kembali wisata. Alon kaune wetengah. Yasya banyu pinerang. Ora jemu-jemu karo mesem guyu. Ngilangake rasa rung kalesu. Akhir balik jebul wis sore. Katon ngawe-awe. Ayo gane becik bali wae. Kene sesuk-esuk tumantan nyambut gawe. Yo kanca ning dhisik gembira. Alera-plera banyune segara. Anggian numpak prau layar. Ing dina Minggu kembali wisata. Jebul wis sore, wit ning kelapa katon ngawe-awe. Ayo gane becik bali wae. Kene sesuk-esuk kumandan nyambut gawe. Matur sembah nuwun dumateng kadang-kadang campur sari jelas nada Raja Wali Trafoto
Mobil wonten kelentang-kelentang boten danduk gerang nuju Pronogo kesam terbang sami. Ucapan terima kasih mewakili seluruh Bapak Sri Bandoyo, Ibu Sri Atun kepada seluruh panitia yang telah mengusahakan acara dari pagi, siang sampai malam ini. Keluarga besar Bapak Sri Bandoyo mengucapkan banyak-banyak terima kasih. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun matur nuwun.